Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri Buddha Jawi, nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Selasa tanggal 22 April 2025. Cikal bakal channel ten Desa Karang, Plumbon, Kecamatan Mojolaban, Sukoharjo. Badhe nyaosi perso makom sepuh ten makam Astonoloyo Karang, Kelurahan Plumbon, Kecamatan Mojolaban, Sukoharjo. Kula badhe nyuwun pirsa kalih warga ning sepi mboten enten warga ten mriki. Kula langsung suluk ketingale makom ingkang cikal bakale ingkang menika ingkang dibangunaken. Niki kathah makam sepuh niki. Tangguh nisanenipun nggih. Purnapa Sidi ketingale sakbare Demaan niki. Terus niki nggih. Niki ketutupan nggih. Niki. Niki lincik niki. Oh nika nggih nika. Niki kathah tesih kathah makam sepuh-sepuh niki. Niki kaya tangguh anu Demaan nggih. Langgem Demak. Menika pandel niki. Niki sepuh niki, wandel banget niki. Ning mboten enten Purnama Sidi. Niki kependem kalih niki. Oh niki Purnama Sidi niki. Bila dulur-dulur badhe pirsa ten mriki saged dipadosi ten Google Map makam Astonoloyo Karang Plumbon Mojolaban. Niki makom anyar ning enten tangguhe tangguh lawas niki. Langgem lawas pun patah. Niki tipis. Lah menika kula ndek wau suluke ten mriki ketingale niki ingkang cikal bakal Desa Karang. Sing napa badhe sesuluk salam nggih ten mriki. Lah niki bekase tempat dupone niki kan. Kula ndek wau sampun suluk salam kalih eyang kang wonten Desa Karang niki. Asmane dereng panggih kula. Paring asma Eyang Karang mawon. Cikal bakal Desa Karang. Nah niki Purnama Sidi. Bila dulur-dulur pemerhati sejarah ingkang gadhahi ngilmu kaweruh pernisanan langgem tangguh nisan saged komen ten kolom komentar nggih. Niki kula ndek wau sowan mampir wonten makom terus mampir ten mriki. Kula nyuwun pirsa kalih tiyang mboten enten tiyang sing maringi pirsa nggih. Kula pados-pados lah ketingale makom paling ageng, paling sepuh nggih. Makom niki terus kula suluk ndek wau. Sing sajane nggih enten sing sepuh ndek wau, sing pandel nika ndek wau. Lah niki
Niki langgem luwih sepuh nih wandel niki. Nggih nembe niki kula ningali makom sepuh niki. Gene Eyang Triagan niku ya sepuh nggih. Enten langgem Surya Demak. Nah niki Purnomo Sidi. Informasi saking Cikal Bakal Channel dinten Selasa tanggal 22 April 2025 nggih punika sowan ten Makom Astonoloyo Karang, Plumbon, Mojolaban, Sukoharjo. Mbok bilih konten Cikal Bakal Channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, di-like kalih di-share. Mengaten dulur-dulur informasi saking kula. Matur nuwun. Niki wonten tambahan melih makom gen Karang niki nggih sepuh niki Purnomo Sidi. Wah, kata makom sepuh ten mriki. Ten Astonoloyo Karang. Informasi saking Cikal Bakal Channel mengaten dulur-dulur, matur nuwun.